intine namung badhe nyuwun pangapura ngaten mbok menawi wonten lepat kula anggen kula sowan sepisan malih kula ganggu anggenipun katemben wawan pangandikan kula nyuwun pangapunten. Oh iya kaya ora dadi apa. Ingkang kaping kalihipun kula menika ora dipun tansi kaliyan purunane ndara kula Abimanyu. Utusan dateng kula. Lah kok Kakang Semar ora utusan anak-anak kula niku salike dorakno dipercaya. Napa malih kula sak watan iki paling sengit iki kalih anak kula Bagong hujan sengit tenan. Senengane gawe acara. Rembugan cok ora cetha ya telu ya loro ya siji. Kula niki rak dadi bingung. Mula kula niku weling kalih sampean-sampean sing dadi wong dhuwur niku dadi nek rembugan niku dimatengke sithik ngaten. Ora rembugan kok mulak-malik. Iya nyuwun pangapura pripun ning niku kula eleke senajan sampean ki wong gedhe kula ya wenang benerke perkawis menika. Aja njuk mingguku sak karepe dhewe kabeh niku iso ya ngaten. Mangkel kula. Wah bengi niki njur kula wis ora percaya kalih anak kula Bagong. Kula sing kula pamiti nggih ning Petruk kalih bareng. Sambate Bagong niku anake loro ngaten. Ning ya tak suwunake kemurahaning Gusti muga enggal diparingi dangan yo iso nggone momong marang keluarga. Iya kowe iki duka rasa apa kalih anak-anak kula niku. Wong tuwa niku nek kandha ana bebasan lambe setumang dari Semerang nang ngarepe ontak antuk ning nang mburine do mledhingi silit ora urus. Bocah saiki do ora ngerti unggah-ungguh. Karepku ki do menyesuaikan karo kaanan. Iya Kakang Semar matur nuwun aku diparingi ular-ular. Wah sampean nek mau cara-cara nggon awan le resepsi nganggo wayangan ular-ulare saka Semar. Lah Bang Suli atur kula ing ajeng. Kula dipun utus Keng Putra Prunan sepados ngampil pusaka panjenengan dalem kinarya srana kagem dandosi Tanjung Anom. Aden. Pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Des pundi Koko Prabu? Diparingke. Urung ana dongenge, urung ana critane Kakang Semar Badranaya kuwi jidro. Durung ana critane ngapusi urung ana. Mula Yayi Kresna kudu percaya marang pun Kakang diparingke dasare kuwi kanggo srana putramu si Abimanyu. Yen to Yayi Kresna darbe panggraita utawa duwe rasa sethithik awel ngulungke kuwi merga durung manunggal antarane catur sajuga ingkang wis dijarwake ngarep perkara Kembang Wijaya Kusuma mengko aku sing tanggung jawab. Diparingke Kresna sinayang manggelung mangruk mining cakra baskara kumitiraning asta mangelingono duk winejang winedhik sang Padmanaba katon angwung tejaning gegana
Kakang Semar kula Den mangsa burung tak pasrahke Kembang Wijaya tampan wah matur nuwun wah niki gandeng pun diparingke kula lan pun kula tampani saempune gandeng kula ugi sampun cekap yen kula sowan kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Kakang Semar. Lara Samba kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Kaki. Kejeglong iki. Lara Baladewa kula nyuwun pamit. Ngati-ati Kakang Semar. Ndara Sencaki kula nyuwun pamit sekecake nggenipun ses tenor Ndara Udawa sekecake nggih monggo nggenipun Pranata rasa gameli Kacarita rikala semana Sekar Wijaya Kusuma wis dipun tampi dening Kyai Semar Badranaya. Noyanaya Baskara Titimangsa minangka dadi jangkeping lelakon. Senjata cakra mijil saking astanipun Sang Nata Dwarawati Hanungka dhateng saksananipun Kyai Semar Badranaya kagiat ing sami handulu. Prabu Baladewa Yayi Kresnapa mboten nginten sak sampunipun ingkang rayi maringaken Sekar Wijaya Kusuma dhateng Kakang Semar senjata cakra mijil saking astanipun ingkang rayi Koko Prabu mungka dhateng lampahipun Kakang Semar jagat Dewa Bathara. Wah Yayi kuwi pun Kakang darbe panggraita ngene awit senadyan topi pusaka lain sayekti minangka dadi sifat kandeling Malendra Gumpinedara kaya Yayi Kresna. Iki tak kira senjata cakra iki moh pisah karo Kembang Wijaya Kusuma banjur nututi ora beda kaya aku rubayumu piye. Aku rubayumu kuwi ora ketok menusul. Menika ngaten Koko Prabu menawi saking panggraitanipun ingkang rayi senjata cakra menika tanggel jawabipun wonten ing negari Dwarawati menika rumeksa kawidagdaning negari kalebet ingkang rayi.
dados ingkang rayi gadah panggraita lamun to lampahipun Kakang Semar Badranaya menika wau telik sandi upayane mungsa pramila Koko Prabu gandeng rikala semanten Koko Prabu Gusti lha apa ora tok titip preksana sadroning kaca paesan estunipun ingkang rayi badhe ningali Koko Prabu namung Koko Prabu sampun kadereng paring dawuh dhateng kang rayi ulungna paringna pusaka kuwi merga kuwi minangka srana anggone Abimanyu badhe ndandosi tanjunganem ngaten ngendikanipun Koko Prabu mengko yen ana muga-mugane lan Yayi Kresna tidha-tidhana sakjroning pamikir Baladewa tanggung jawab menika Koko Prabu. Lah samenika ngaten. Gandeng sedaya menika wau sumberipun saking Koko Prabu Baladewa wangsul lan botenipun Sekar Wijaya Kusuma kula bodhokaken dhateng Koko Prabu Baladewa. Baladewa katon nenggalanira nenggala mijil saking asta wah jagat Dewa Bathara wah yen to kaya mangkono saka ngendikane Yayi Kresna pun Kakang ora bakal mingkuh saka ucap gandeng kabeh mau wis kelakon lan wis kebacut pun Kakang njaluk pangapura lan Yayi Kresna nempokake marang pun Kakang kabeh jawab malah dina iki uga aku prasopo Yayi Kresna dina iki tak suwun supaya ndisi ana laku ana ing negara Ngamarta bareng marang Yayi Prabu Puntadewa banjur tedhak ana ing Tanjunganem prasapanipun Kakang tumrap pusaka Ndrawati Baladewa ora bakal lan ora ketemu karo Kresna yen ora bareng karo Kembang Wijaya Kusuma Dimas Sangki nur cumadu dawuh Koko Prabu melang-melang penggali ingsun yen to iki lagune telik sandi upayane mungsuh aja wedi kangelan Dimas Sangki tak kepanake pedadanan Koko Prabu Baladewa tungkanen yen to ana apa-apa Yayi apa Dimas Sangki tak percaya sabiyantu marang Koko Prabu Baladewa nggih terang terwaca dawuh dalem Koko Prabu Rayi nyuwun pamit semedyan mungko pindhahipun Koko Prabu Baladewa duga digawa Yayi sriku
Kakang Udawa induk nuwun. Ana wae pacoban tumrap negara Durawati mungguing ingsun. Ingkang kaya mangkono gandeng kesurana dawuh meneh saka ingsun. Ingsun Kakang Udawa tak kepanake metu njaba. Budalna ingkang padha gantung sebu. Kawula nun. Perang terwata dawuh dalem Kanjeng Dwaji Pareng. Iki Kadipatian nyuwun pamit madal Jawi bodholaken dhateng Sagung Prawadyabala ing sampeyan anggil duga digawa. Oh to. Titipurna sabdanira Nalendra ing Durawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ngranggoni sabda Pandhita Ratu. Sabda pangucap Pandhita temen Ratu wis ngarani Barana Tirta Kresna kang tumimbing dlancang tan bisa lumebek mangsine. Estine manah karsa kundur angendaton tindak manangan ginarepek Prabu Bedaya. Saksananipun Sang Nata sinartan angerang eranging penggalih.
karane wong krami tak pisungsum ke kanggo anakku wedok Intan Arwana ya arep bedhak jantungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah no bengi iki wis tekan mangsane. Awake dhewe ditimbali karo kadang dalang ya Ki Hadi Suwarno. Mergo ngopo? Mergo ngopo? Kagungan kajat wis tekan titi wancine ngrabekke anake wedok. Cangkeme sapa kae? Ya ora yuk pokok-pokok mak. Sisat lagu mumpung mangkel. Minangkani kersane ingkang kagungan dalem ingkang hamangku kajat ya ingkang duwe gawe. Iya. Wis netepi jejere wong tuwa. Wong tuwa ki anggere duwe anak wadon wis gandeng karo cah lanang yuk dijabke kuwi sip ngono. Ora ming kesuwan rentang-renteng yuk akhire mah ora dadi ya ta. Mongko cah saiki cok do ora kuat ngampet. Kuwi sing nyemelangi lah. Bengi iki wis kasembadaning sedya anggone mijapake dina ingkang wis kepungkur ya. Juk ngaturi rawuh para kadang, para kanca seni, para sedulur, mitra waruju ya to. Disuwuni tambahing donga pangestu disokake marang Sri Temanten Sarimbit iya. Muga-muga didongake sik len duwe gawe iki ora kejeglong malah turah ya. Turane nggo nyangoni kowe kuwi. Amin amin. Ayo kok.
Wong motor ki lho iso mlaku ya ana bensine kok ya. Ah iya. Jenenge sapa? Mantene putri kuwi jenenge Renata Intan Lady Arwanda. Iki mau dadine mbok menawa Mbak Intan rada salah tampa. Terus diteruske nempang jane tak tembangi dhewe mangdon. Ini ya ora apa-apa, becik kabeh iki kidung pandonga kok bisa kanggo manten kok ya. Ah iya. Pikantuk utawa jinaktu krama marang jejalu sing asmane Padang Aji Pangestu. Lho, apik to? Jenenge wae Renata Intan. Intan ki mesti mencirit. Anek Lady ki sabun dadine luwes. Arwanda ki bathuke nonong. Oh. Ya ngawur kuwi. Banjur sing kakung jenenge Padang wis ngarani ya cethok. Aji kuwi ya sing diaji-aji Pangestu wis cetha pangestune saka sanak kadang banyu mili. Muga-muga anak wedok Intan le omah-omah iso ayem tentrem sak lawase. Yuk bapakmu rombokmu men lek seneng yuk ngudang putu. Ayo. Nek wis ngudang putu yo wis dadi simbah ki ya polahe aja kaya biyen. Ayo. Brengose dicukur. Dadi men ketok bagus kae nek ngambung putune ora nangis. Ngono. Kok kowe iso ngono lho. Ya arep kepiye wae aku ke kancan karo Dek Ikit 1996. Wis suwe. Mula ke ambak-ambak mungkring. Ning duwe keluwian ya. Ki omahe aku ya wis seneng tekan kene. Omahe ya wis apik, mongko ngarepane ana patunge Eyang Semar ae. Kurang marem temboke digambari ya. Ya syukur melu seneng. Aku rak critane ngene, engko ndak salang surup wong berita ki cok beda-beda gawa angin ki wis owah. Rikala semono ngene, jaman Intan kuwi lahir iki pancen rada rewel. Oh, ngono. Rikala umur 2 taun isih mapan ana ing kembang kuwi nandhang yogi utawa lara, nandhang raga. Wah, yur bapakne duwe uni. Nok waras yo sesuk tak undangke wayangan dalang saka Kalyagung. Yuk nyuwun lakon Bambang Kintaka Dewa rikala semono. Anjir nek saiki tekan Intan wis rabi iki rak ya wis suwe. Ah iya. Pinaringan Saras Wilujeng. Biyen isih diderekke karo Suwargi Ibu Sri Lungit. Oh, ora ampuh. Ah iya. Disiarke radio sing dicekel Mas Baruno. Biyen. Yuk bengi iki wis tekan mangsane. Winengku dening kakung. Wis seneng omah-omah. Awit wedok kae ya nyupir. Oh, arek ngono. Dadi kae mah tenaga iki ngluwi bapakne. Oh. Arep wong cilik ning mental iki kendel. Kaya mbokne. Oh. Iya. Basa ngono tekan mangsane arep dadi manten iki rikala sing kurang sesasi kae bapakne bingung. Nang HP iki nangis karo kiwah-kiwih kae. Ngebel aku ora iso, ora sambung, ngebel blendut. Blendut dibel kae nomere wong wedok. Tampane wong wedok glu dibel karo Pak Dalang saka Sela. Ayo, piye-piye. Apa, Den? Kang. Aku karo ijab Intan. Ya groyok-groyok. Yo wayangan yo. Ya ora apa-apa. Waton kowe trima sak isaku wong mergo aku ki ati-atian aku. Njuk nyusul berita meneh.
sesuk lemu mayang tekan Limbuang. Iya, aku yang metu meneh beritane. Tekan goro-goro ya kan. Iya. Duwer metu meneh kari dhewe. Yen iki sing mecahke swasana. Mula bengi iki aku rumangsa Padang Trawangan, njur aku ya rumangsa luput karo kanca-kanca pengrawit mergo ya ana sing nyalahke aku apa rakit awal wong dapurmu kuwi wong awal urung cetha aku ya ngono. Ning sen ngono nek ngono kuwi sing digawe nek karo pimpinane yoga iki aku wedi wong piyayine iki kerep. Ning ketoke kaya galak ning jane kuwi wonge manis. Nah, iki wis kelakon iso ngumpulake para sanak kadang ya lan para kanca-kanca dalang ya kepareng rawuh. Iki sing cetha maukit surup bareng Ki Hadi Sugiarto Bapak dan Ramil Nanggulan ya kepareng kit mau sore malah keporong arep tekan bubar melu wungon mprihatinke nderekke muga-muga sang temanten bisa manggih kabagyan kamulyan amin. Yuk adikku dalang ya ora yoga ya ora Jak Jaidin iki dalang-dalang ya akeh adikku Rizki kuwi lagi wae nang tataran Habirando ning wis cok payu ora ketang lemlek karo kriyap-kriyip ning apik wayang semangat bocah akeh nyekel drum bengi iki para kadang kadian ana ing wewengkon kene iki dusune ngendi Ndul? Selo Barat napa Timur? Selo Barat. Nah sami kempal manunggal nyawiji ingkang ujube kejaba mriksani gelaring ringgit purwa ya bebarengan pitekur nyuwun ana ngayunaning Gusti Kang Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ora kaya-kaya kabeh sing dadi kajate Ki Hadi Suwarno Sembodo. Purwa madya tekan mbuh kapan jamane tansah pinaring ana ayem tentrem. Amin. Mirunggan lan sumebar marang para kadang tangga tepalih linangkung ing mapan lan lenggah wonten ing Selo Barat menika mugi-mugi benaripun Rama Dukuh Sembodo anggenipun pranata dhateng sedaya para kawulanipun wekasan guyub rukun bandul krompol sesarengan anggenipun manunggalaken cipta rasa daya lan karsa murih guyub lan rukun. Oh arek ngono. Kanca-kanca komplit waranggana ana papat num ayo kejaba sing tuwa ayo iki yoga apa sinden-sinden sing pilihan rikala semana ya melu memperjuangke iki yoga-yoga iki biyen ya ala tanpa rupa tau mlebu ana ing auditorium RRI Semarang lho. Kuwi ora ketang mosok rombongan sakmono kok nganggo elsapek. Mudiar ora golek bis sing lantarke dalange Kalimenur Ki Hadi Suranto. Ayo wah matur nuwun ki kanca-kanca sing diparingi sehat waras. Rak do wareg kaca. Alhamdulillah. Lenjangan pedhese ora jamak jan temonjo. Sekarang kene iki nggon pedes panganan suwa-suwi ya. Yo diaturake sinom. Engko pepilinge nggo pungkasan. Iki mumpung isih nang pelok. Oh iya. Urut saka anakku Intan mengidul monggo ajeng ngagem cakepan menapa sumangga langkung sae nek jumbuh kalian bahagian dalu menika. Rungokno aja.
nulodo laku utama tumrape wong tanah Jawi lho. Nulodo laku utama. Yo monggo guys sebelahipun. Swara suling ngumandang swarane kok ora dijenglengke Mas ki lumantar suarane Bu Makmur ki yo pepunden ayo pepunden sing lenggah ana ing daerah Cerak Segara kono mula wong kuwi nek Cerak Segara ki ketoke medhuk lah iya sebelah yuk ngombe sida apa ora mampir ki sing kaping 3 ki lumantar suarane utawa swantene Ibu Sugiyati Legah Pengasih iki ya klebu pepunden babon sinden iya mula suarane ya sip ya iki sedulur saka gunung arepa sing wedok lemu ning sing lanang kuru kaya ngapa suarane karo mencep jajan men ketok kenes swara suling ngampir nggih Karangyong anu nok wiraswara niki menyebar. Iya. Pojok kidul, pojok lor yuk kono sing ngelor degane Kandil Ijo, sing kidul mlaku dhisik dadine mlaku ijo. Ning Gumiak ya. Degane Kandil Ijo. Bejane sing duwe bojo nanging aja bojo loro ya kena ning sing baku guyub rukun lan sembodo nggone ngayomi iya aja kok mung nuruti hawa sing baku ki ana wewangson tembung kuna waton iso ngayani iso nyukupi tur trima iya ning daerah pape ya bojo ki siji wae ya ora kok
sing becik iki siji ya ning gene kok kepepetin duwe loro ki ya ora apa-apa wong ya sejarah-sejarah ki akeh kaya ngono ki dadi menungso ki mung garek ngeblat karo lakon sing wis ana ya dadine sing baku ki anggere guyub rukun rak ning kuwi ta apa omah-omah ki ha iya ning nek malah ming geger sier-sieran kuwi sing cok marake rusak contone sing enong kowe ambakno brengose sekepel gagapi deksa ning wedine sing wedok ya ora ngono mak kok yuk sapa-sapa tok garap iki ki intermezzo kok ya ya dipungkasi pungkasane kur Pipolondo ngono kok nesu nesu aja mepet-mepet ya kompak gumyak iya ki Mas utawa ki Bedhek Swarna ki ya nimbali kanca saka luar Magelang iya sing astagong oh lengganan iki wong oh iya piro le ngagem ki mergo saking tresnane ki supayane kabeh ya do presa luwih kuat dungane nun sewu yo anakku Intan karo Kang Mase yo munggah panggung ki medho didongakake kene Tan munggah Tan Intan karo Mas Padang endi ya Intan
Ki mike piye ya? Kene nah Bapak Ibu para kanca dene ingkang sampun sowan temtunipun menapa ingkang sampun rawuh temtunipun sampun priksa menika putra putrinipun Ki Hadi Suwarno. Nak Intan cekelno. Halo, dites. Cek. Wis tekan mangsane. Umurmu piro, Nduk? 19 tahun. 19 tahun. Weling lan iki nyuwun pandungane para rawuh kabeh. Muga-muga lemu mau bisa ayem tentrem, lek diparingi momongan sing soleh lan solehah. Lanang kulun, wedok kulun, wong kabeh iki mung sedrema nampa. Kowe seneng karo Mas Padang ki sing tok senengi nggo napa? Sing tok senengi nggo napa? Walaka wae. Tanggung jawab, bagus, ganteng. Piye? Nggih, tanggung jawab. Tanggung jawab terus Gemati. Terus apa meneh? Rasa tresna sing sejati to? Tresnamu ki rasa bener-bener cinta penuh kasih sayang. Nggih. Nggih. Amin. Saiki Mas Padang, iki ya ming tanggaku kok ming wong Salamrejo. Mas Padang, jenengan kalih Dik Intan ki sing disenengi nggo napa? Yo, sedaya remen. Dadi saka pucuking rambut tekan pucuking sikil kabeh seneng. Nggih. Nggih. Tenan. Sing paling disenengi nggih endi? Sing paling disenengi iki di streaming lho, sesuk apa link rekam di nganu lho Pak. Iki men lare menika kajenge prisa mengke disekseni wong akeh soalnya dados menika mengke mestine muga-muga mengke le bebrayan niku iso guyub rukun sak lawase ra ngono. Lek seneng aja ming saiki ya Mas dek isih anyar nggih. Mergo wong urip ki sing wis do tuwek-tuwek ngene iki do kebak pengalaman. Rikala dadi manten kaya sampean iki ya seneng banget ku ya suwe-suwe kabeh iki ya ana jeglongane, ana perkarane. Dadi anane ming padha-padha sabar, padha-padha nrimo nggih. Simbah weling. Simbah. Sampean sesuk tuku padasan. Nggih. Pun duwe dereng? Dereng. Oh iya nganggo kran ya kena, ning nek kran ki njuk kebanteren nih. Nek padasan ngapunten, simbah mbiyen iki weling ngene Mas. Tenan iki Mas. Kowe nek do padu, to, dong bengkek penemu, kowe iki ngemuto banyu nang sentoraning padasan gitu. Dadine nek Intan sampean ora mangsuli mergo sampean ngemut banyu. Niku tenan Mas, niku nek lah teriku niku nek diterapke senajan to kula sampean ora ngemut banyu, nek Intan gampang mingkem bae meneng wae. Nggih. Pun jelas nggih. Sakniki panjenengan adep-adepan. Padha dene ndodok nggih. Dengkule didu Mas. Jenengan lor Mas, jenengan lor. Sebelah riko Intan madhep ngalor, dengkule didu kan. Dengkule didu. Nah, mike selehke. Ya, mike selehke nggih. Pundake Intan mang cekel kiwa tengen. Cek bismillahirrahmanirrahim ambungen bathuke. Nah, alhamdulillah. Dipun sekseni Bapak Ibu sedaya nggih, mugi-mugi kanthi lampan menika kula pian nekseni anggenipun gesang bebrayan Intan kalian Padang, mugi-mugi samangke tansah widodo lestari mulya sak lami-lami nggih. Amin. Muga-muga lek diparingi momongan sesuk nek kagungan momongan utawa bapakmu mendol ndek putu wayangan meneh. Ya. Siap. Arep nembang ora? Tak kei kesempatan. Hah? Milih bayar.
Nggih, matur nuwun. Monggo kepareng ngasur biyen ya. Yo dispon. Ya. Langgeng nggih. Nuwun kanca-kanca pengrawit sampun kepareng ngrenggani anggenipun minggah iki panggung karo tendane iki kagungane sing ngendang. Apik kabeh di plafon ayo. Iki plafone ana wulune barang ayo apik. Terus sound sisteme iki saka riki mawon lokal riki ya wah HP nak empuk ora langu ayo kaya nek telo muga-muga kabeh diparingi lancar laris sing kagungan tenda ya laris ora jamak-jamak ayo sone ya kajuwara njur saben-saben wong kagungan kajatan nimbali amin sedulur-sedulur sing do lenggah akeh ya muga-muga ora lali sing dodol didongake nok muga-muga li dodol bengi iki iso laris amin. Diwalik selendro ya Mas yo pepeling. Ki bawa nggih mangke nyuwun swara kakung. Nggih. Sapa sing wantun nyelirane acung tangan? Sinten sing ngendang oh sing ngedram mah menreleng ya karo aku njaluk tulung adikku Zaidin bareng karo Rizky maju Riz didum loro iki ngati-ati suarane diapik-apik mergo iki engko bakal dipresani karo para pamirsa YouTube ya ki wayangae kagungane Swargi Mbah Toyo ning kok aku ora ngandel wayang nek gayane kaya ya sapik Mbah matur nuwun sing nata sing enong yo nano rukun Islam ya kang lima puniki katindakno mreng para sesama aja padha ditinggalke suarane Rizky ya kayak apa rukun Islam sorry ya wangsulan ya rukun Islam niku sahadate kang angka siji ngapunten ki kanca-kanca yoga bengi iki dilarang mrengut ora ten kabeh kudu sumeh ya kang angka loro salat
meneh Din. Ramadan nindake poso kapatyakat kalimo ngibadah haji rukun Islam sampun